Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian Bu Guru wonten mriki badhe nyinaoni sandangan aksara Jawa. Jenis sandangan swara menapa kemawon ingkang sepisan suku menika wonten ngandhap pengganti u. Tuku buku panulisanipun to pikantuk suku, ko pikantuk suku, bo pikantuk suku, saha ko pikantuk suku. Salajengipun wulu. Wulu menika wonten nginggil aksara pengganti i. Sapi siji. So menika lajeng po menika pikantuk wulu. So pikantuk ulu, jo pikantuk ulu, lajeng pepet swantenipun tuladhanipun kebo telu, ko menika pikantuk pepet, bo lajeng to pikantuk pepet, lajeng lo pikantuk suku. Taling swantenipun wonten ngajeng aksara. Tuladhanipun lele, keli. Lo pikantuk taling, lo pikantuk taling, lajeng ko pikantuk taling, lan lo pikantuk wulu. Taling tarung. Taling tarung menika wonten ngajengan saha wonten wingking aksara. Tuladhanipun soto kebo. Nah, so menika diapit kalian taling tarung, to diapit kalian taling tarung, ko pikantuk pepet, bo menika diapit taling tarung. Salajengipun sandangan panyigek wanda. Ingkang sepisan sandangan panyigek wanda inggih menika layar. Layar menika wonten nginggil aksara. Pasar buyar. Nah, wonten mriki aksara so saha aksara ya menika pikantuk layar wonten nginggilipun. Salajengipun wignan. Wignan menika pengganti h wonten wingking. Gajah obah. Tuladhanipun nggih. Nah, sak menika sak wingkingipun aksara ja saha aksara ba menika wonten salajengipun nggih menika cecak. Swantenipun menika wonten nginggil. Tukang tarung. Nah, wonten mriki tuladha tukang tarung menika aksara ka saha aksara ra menika pikantuk cecak wonten nginggilipun. Nah, sak menika salajengipun inggih menika sandangan wianjana. Nah, wonten mriki sandangan menika ingkang badhe Bu Guru aturaken wonten kalih ingkang sepisan cakra. Cakra menika wonten ngandhap aksara pengganti ra. Umpaminipun prajurit. Nah, wonten mriki po menika pikantuk sandangan cakra wonten ngandhapipun pra. Lajeng ju menika jo pikantuk suku. Ri menika ro pikantuk wulu. Lajeng to menika dipun pangkon amargi mati. Prajurit. Salajengipun keret. Keret menika swantenipun re wonten ngandhap ugi. Umpaminipun kretek menika ka pikantuk sandangan keret, lajeng to pikantuk pepet, lajeng ga menika dipun pangkon. Swantenipun kretek. Makaten saking Bu Guru menawi wonten pitakenan saged nyuwun pirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur